kuat sing niku lho Mbah, sing napa? Lah niku lho. Niku kuat tur landhep. Kayak regine nggih mboten sepinten awis. Lek melot beto mriki dilintoni. Lek gowang bablas mboten nanggung. Lek bahane niku pir. Niku petel teles wantun, Mbak. Petel teles wantun. Lah nggih. Nek petel garing pikir-pikir, soalnya petel garing kan luwih atas saka bongkotan. Nah niku bahane pir. Jamin landhep, lek sampe melot beto mriki dilintoni. Sampun sing dirakem ya, Bu. Berapa tangguh ya, Mbak? 40 dereng angsal, Mbah. Niku 55 mungkin pasnya 50. Tapi kuat niku, pring wantun.